Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit ganjang ganjing para bekang kang pratala. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupura nggih. Weh, kok sapa eneng jineman Mangkupura? Sing metutuk ya duweku. iki piye? Weh sapa kan? Mesine ana sing duwe mah. Iki piye? Weh sapa? Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Tru. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Iya. Mau diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Ape iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk loro jire nem ciluro ora gending tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh butuhe mau nonton bakul momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku guru kleningan tok aku. Ki ada hari tanpa kleningan teko wayangan talu pun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya, yen lagu gandrung iki wis sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jaluhi bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Surya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin. Putrine sinten jenengan pilih piyambak jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Apa-apa dua ewang
bangir weke sapa tang ireng bangire yo duwe kuman lambe tipis weke sapa tang lambe tipis yo duwe kuman janggut nyatis weke sapa tang janggut nyatis yo duwe kuman bangkeane weke sapa tang bangkeane yo duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe sing metutuk ya duwe iki piye weke sapa kan mestine ana sing duwe iki piye weke sapa kan iki weke sapa kan iki weke sapa iki piye weke sapa lintang mestine ana sing duwe ya mas iki piye weke sapa kan lintang mestine ana sing duwe weke sapa lintang sampe yo oleh Pak Lintang iki weke sapa iki lho iki weke sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken iken sayu anakku wedok ya deh. Kene nduk. Bocah kaya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Nah, iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Piyayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Ampun. Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan kok tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo, terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing kenteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Ya. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang kon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge miki apa kok miki kowe?
Mik niki to, Pak. Kuwi ora iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Niki kan iso ora ngangge cantolan mik kok semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kan salam. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan soleh. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Niki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Mulai apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Ah, ndang. Carane nyekel cempol ae, Pak. Hah? Iki lah anek lengkae nang kene iki to. Lagi terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndedok riyen, Pak. Heeh no. Dok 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 dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalani pati hambantu serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang goro-goro awakmu dek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruk pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng. Ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng?
Nah, iya. Turu. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wekah aku nang kono. Ojo. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibarat diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah gitu. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho enek. Nah, niki. Niki. Iki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Dalang angel Angel. to. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Weh, Kok sapa eneng jineman Mangkupura? Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku tadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan teng mriki. Heeh, iku turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso.
Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak posisi. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sindan umur 85 bar digetak dalang kaya langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih, nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke lek yahene iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Ki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu lintang asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo, monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Jangan kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Toling kok diuyuhi ora entuk. Pak Toling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lar lan kita ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los, Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bakonge separuh sumbing. Mat Bagong, mat ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk ni. Ayo. Ayo. Ido. Ayo nyui. Aku nak nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik Banyuwangi ngono. Lah iya kowe sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni wedhuk loro wae opo. Niki nyanyinya nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat liyan belambiangan
Yat. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Kok malih mari mboten mineng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Semindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Tasik tekno. Oh, nggih, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak non nona Perhatiin rusak lagu kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti, gantian. Oh, ngoten. Oh, oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Cakno. Gelalit napa nampa gerejakan? Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya. Yuk. Ayo, Bang. Kerajakan bianu rangi
Aja lenggase terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa lu? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Nggih. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Terima kasih bergabung sampai pagi hari ini. Panjang rembulan
biasa. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita.